dan mukmin anut ing syariat kan dihen lisane alus ngandikane kapindo mulya agen ing wong tuwane kaping telu asing ing bocah cile-cile uko marang sedulur uko kawe benci kaping telu asing ing bocah cile-cile uko marang sedulur uko kawe benci kaping papat ngaman anun ing ilmu ditanggung jawab orang ngulani kaping papat kaman anun ingin muni dan ditanggung jawab orang ngulani dengan tanya bukit sama. Bukan tu.